dadi anu mareng aktor mah. Yo. Tadi saya kan ora dadi aktor, saiki bayar yo. Terlalu lebay. Video TikTok belum. Oh iya, urung TikTok Beb, urung TikTok kan gitu. Ini api Beb. Jembare koyo ngene lah ya. Padahal mlebu rumah aku gede. Iya, gede sih gede rumahnya tadi. Malah luwe gede sentral. Wadang gede di video. Cari arah tungcung. Iki mudon iki, iki tungcung. Iki to. Heh, lha iku. Iya to. Mudon rene. Kang show kana ngayo. Sudah, kang show. Ono anu iku, Beb? Ono kereta. Thank you.
som. Ayo foto ah. Oh, keliru kok video.